bisa bangkit dan sukses. Lu ngono iku awake dhewe begitu ning dalan ketemu wong iki gak nyopo ngono ae wis dadi perkara wis ana. Ya. Padahal wong iki gak nyopo kadang-kadang gak boleh gak niat gak nyopo, gak ero nek ana awake dhewe liwat. Kan bisa jadi kan? Bisa jadi. Nah kula sering Pak. Sepeda motor wis kadung konsentrasi. Nek wong nyopo iku aku yo gak ero. Nah satu saat ketemu, bah, jangan kalau sopo meneng mawon, karo jak ngawur aja. Nenek ru ya mesti tak balas loh aneh-aneh wae. Kalau orang ya bisa jadi begitu. Ketika orang yang kita tolong, yang kita bantu itu lalu kemudian bangkit dan dia sukses. Awake dhewe aja caca reno-reno, ijik mlaku papasan, wong gak nyopo. Ngono iku gelone masyaallah. Delok enggak delok gak eling biyen kaya apa. Hah? Ngono ah. Tak tolong, tak modali, tak kei sembarang, saiki sukses sombong setengah mati. Papasan enggak aku gak nyopo. Anjir kocruk lho.